Maka Bapak dengerin, Bapak sebagai suami jangan terlalu berharap kepada istri, jelei. Ibu-ibu sebagai istri jangan terlalu berharap kepada suami, sakit hati, kecewa. Jujur sebagai suami saya sering dikecewakan istri. Saya mengecewakan istri lebih sering lagi. Ya kalau berharap kepada manusia mesti kecewa. Biyen sik durung dadi bojo, apa maneh sik seneng-senenge pacaran. Semboyane kaulah harapanku. Pret. Asal bersamamu aku rela meskipun hidup menderita. Walau harus tidur di kolong jembatan beralaskan koran, yo kentir banyu won. Biyen semboyane engkaulah harapanku. Pret. Sepertinya kalau benar-benar udah menjadi suami istri mesti bahagia. Ternyata semua harapannya sia-sia. Begitu nikah, ternyata enaknya hanya di permulaan saja, ketika masih dianggap sebagai bulan madu. Setelah itu yang datang bulan-bulan empedu. Apalagi kalau nikmatnya sudah dikredit lebih dulu. Begitu nikah sudah jemu, omongane wagu, senengane geger sampai seru, wis gak lucu, tidak seindah waktu itu. Apalagi ibu-ibu, kalau anaknya sudah 7, ibu-ibu kalau anak sudah 7 kelihatan layu, dipandang malah lebih cantik pembantu. Atik wis duwe wis duwe putu, kentekan untu, sing dipasang gigi, digawe omong adep-adepan abape. Para jamaah, dalam agama Islam dikenal ada trilogi bulan barokah. 3 bulan yang letaknya berurutan, yang mempunyai nilai barokah, yaitu bulan Rajab, bulan Sya'ban, dan puncaknya adalah bulan suci Ramadan. Disebut bulan barokah karena melakukan kebaikan, melakukan ibadah di bulan-bulan tersebut, pahalanya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tentu kita sudah akrab dengan doa yang langsung diajarkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk diperbanyak dibaca pada bulan-bulan barokah tersebut. Doanya adalah Allahumma barik lana kok fi marozaqtana fi rojaba wa sya'bana wa ballighna ramadhana. Artinya, ya Allah, berikanlah kepada kami barokah di bulan Rajab, barokah di bulan Sya'ban, dan sampaikanlah kami berjumpa dengan bulan suci Ramadan. Kita diperintah untuk berdoa, memohon kepada Allah agar diberikan yang namanya barokah. Barokah itu apa? Ziyadatul khair, bertambahnya nilai kebaikan. Orang yang hidupnya barokah
itu pasti ada dinamika ke arah yang lebih baik. Hari ini lebih baik daripada kemarin, hari esok lebih baik daripada hari ini. Orang-orang yang mengharapkan barokah itu hidupnya nggak mau punya prinsip aku masih seperti yang dulu. Kalau aku masih seperti yang dulu berarti kan pancet, masih seperti yang dulu, nggak ada perbaikan, nggak ada peningkatan. Soalnya aku masih seperti yang dulu, aku begini engkau begitu, sama saja, podo wae, sami mawon, bokonge Mbak Mi dintup. Hidup yang barokah itu makin hari makin berarti, semakin lama semakin bermakna, semakin tua semakin mulia, semakin tinggi derajatnya, semakin mahal harganya. Itu hidup barokah. Tambah suwe tambah sae, tambah kathah ibadahe, tambah kathah zikire, tambah kathah sedekahe, tambah kathah maca Qur'ane, tambah kathah sedulurane, tambah kathah ganjarane. Tambah tuwa tambah mulya, aja nganti gaplek pringkilan. Tambah tuwek tambah petakilan, tapi kudu dirubah dadi gaplek dicampur jahe, tambah tuwek kudu tambah sae, gaplek digawe keripik, tambah tuwek kudu tambah apik, gaplek dipangan wedhus mendem. Pokoknya uripe iku tambah tua tambah mulya. Semakin tua semakin tinggi derajatnya, semakin mahal harganya. Jangan sampai hidup makin lama kok derajatnya makin rendah, harganya makin murah. Itu hidup yang gagal. Wong barang-barang donya ae kabeh regane tambah suwe tambah larang, nggih napa nggih? Tanah ten pundi mawon regane tambah suwe tambah larang, meskipun tanah sengketa. Pakaian regane tambah suwe tambah larang. Kendaraan bermotor regane tambah suwe ya tambah. Alat-alat elektronik regane tambah suwe ya tambah. Perabot-perabot rumah tangga regane tambah suwe tambah. Sampai bumbu-bumbu dapur iki lho, lombok, bawang, brambang, ketumbar, merica, minyak goreng regane tambah suwe tambah larang. Nah, aku ceramah yang ngono. Maksudnya aku lek ceramah yang ngono iku. Barokah iku sing ndadekno urip bahagia. Lah kabeh wong niku ak pengen bahagia, nggih napa nggih? Atik bahagia iku ya wajib. Susah iku dosa. Mulane aja dikulinakno susah iku. Bahagia iku nikmat, bahagia iku sehat. Mulane akeh wong awet sehat ya mergo atine bahagia. Susah iku lara, mulane akeh wong lara-laron mergo atine. Di samping lara, susah iku ya dosa. Ngene iki ana sing bingung. Lah nek susah iku dosa, nah padahal aku iki bendina susah. Wong uripku iki urip susah. Berarti aku lak dosa terus. Ya iya. Nah, sapa sing ngongkon susah? Karo Gusti Allah gak oleh susah. La takhuf wa la tahzan. Urip iku aja susah. Wong susah iku berarti melanggar aturane Gusti Allah. Mulane dosa. Sampean
atik susah perkara ekonomi, susah perkara mikir butuhan sepurane. Sampeyan atik susah kuatir meneh gak iso mangan, dosa gede sampeyan. Lah kok dosa gede? Sampeyan padha karo ngremehno Gusti Allah, sampeyan padha karo ngenyek Gusti Allah. Gusti Allah iku menjamin rezekine kabeh makhluk. Lah kok sampeyan ragu-ragu? Rezekine kabeh makhluk iku dijamin ambek Gusti Allah. Lah kok sampean kuwatir meneh gak iso mangan? Berarti sampean kan meragukan Allah, sama dengan melecehkan Allah. Lapo nek kuwatir meneh gak iso mangan? Gajah iki lho gak tahu sekolah ya lemu. Apa maneh sampeyan gelem mikir cecek iki? Cecek lho uripe nempel nang tembok. Dene gak duwe lar, gak iso miber. Padahal panganane cecek iku kewan-kewan sing miber kabeh. Tapi gak ono cecek kena bosong lapar. Sampeyan tau krungu ana cecek nang sampai mati kaliren. Padahal nek dipikir ya ndak masuk akal. Wong cecek iku uripe nempel nang tembok, dekne gak iso miber, gak duwe lar. Panganane iku kewan-kewan sing iso miber kabeh. Nyatane ya cukup. Padahal cecek gak dikei akal pikiran. Lah wong rongkot tengah dikei akal pikiran, wadek wedi gak mangan. Halo? Bisa dilanjut? Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo. Wong susah. Monggo. Nggih. Nggih. Mboten susah. Monggo binara. Monggo binara. Napa ten nginggil mriki nggih monggo. Monggo masyaallah. Monggo ning monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun kula wangsuli. Wong susah iku mergo sing dilakoni salah. Mergo sing dilakoni elek. Janji sing dilakoni bener apik, gak ngira wong iku susah. Halo? Mulane susah iku gak oleh. Wong iku asal sing dilakoni bener apik, mesti ayem, tentrem, seneng, bahagia. Tapi nek sing dilakoni kok salah, elek, mesti cemas, khawatir, gelisah, susah. Jadi zaman lek pengen weruh sing sampean lakoni ku apik ta elek, rumuse gampang. Istafti qalbak. Mintalah fatwa pada hatimu sendiri. Takokno nang atimu. Sampan ngelakoni opo ae nek atine kok ayem, tentrem, tenang, bahagia, berarti sing sampean lakoni iku apik. Sampan ngelakoni opo ae kok atine cemas, khawatir, gelisah, susah, berarti sing sampean lakoni elek. Ayo saiki sampean nduk kene. Sholawatan, zikir, donga, ngaji ini. Atine sampean susah ta ayem? Mergo sing sampean lakoni apik. Makane sampean ayem, seneng, tenang. Gak ketara, Bu, nek kreditanmu gurung lunas. Mergo sing sampean lakoni apik. Ayo coba wong nyolong. Gak kira tenang, gak kira ayem, gak kira tentrem, mesti cemas, khawatir, gelisah, tinguk, wedi konangan, wedi ketangkep. Nggih napa nggih? Nah, sing ngomong nggih berarti maneh
Bapak Ibu nun sewu warga Rungkut Tengah 3C sampean sedaya lek sekali waktu dalu-dalu sholat tahajud sepurane tak kei sekali waktu soalnya potongamu gak ngira iso rutin tahajud wis gak ngira ala wis talah ngaku wae tahajudnya sampean lak sekali waktu sih podo sampean nek tepak sesekali qiyamul lail tahajud ngono iku atine sampean gelisah napa tentrem ayem mergo sing dilakoni apik coba wong rasan-rasan gak kira tenang mulane wong rasan-rasan iku ngomongne ae klesik-klesik gak ono wong ngrasani gawe son horeg iki gak ono mesti klesik-klesik lho yo kok wedi konangan iya ta masa sampean gak weruh sih mergo sing dilakoni elek pokoknya lek sing dilakoni apik tenang ayem bahagia lek sing dilakoni elek cemas khawatir gelisah susah ayo ibu-ibu jawaban sampean numpak sepeda motor diboncengno bojone dhewe karo diboncengno bojone wong liya rasane padha ta beda nah berarti kulino iku lha kok iso bedakno lho gak gojek iki asli lek sing bonceng bojone dhewe tenang wong bener masih ketemu konco ketemu tonggo ping piro ae tenang ditakoni ate nanti mbak ate belanja malah ngerakut bangkean nek perlu cekelan tutupe tangki ayo coba lek diboncengno bojone wong ketok koncoe kok adoh ngene bongkoh ana kancaku langsung raine ditutupi sret mbek ndep pipis ana sing tau ngono ku aku ngerti wonge teko saiki pokoke wonge rada lemu halo gak wong tok kucing iki lho kucing apan sing dilakoni apik bener tau wenang dekne diceluk ndarane pus kluyur klunuk dituki pendang telung piring anteng nek mangan iso khusyuk ambek tumak ninah masih ana wong riwariwi kaya apa dene lek mangan ya tau wenang ana rame kaya apa dene tetep anteng soalnya sing dilakoni bener tenang lek mangan masih ana bledek iki lho bor lha apa ya bledek masa kok crut ngono tenang dekne ayo coba kucing iku ora ada sing dilakoni elek sing dilakoni keliru gak kira tenang pindang iki ditutupi nang dicolong diokeh gawe ndase ana wong liwat sriwet ndase wis mlebu separo lho dibatek maneh padahal ndase wis mlebu separo ana wong liwat sriwet dibatek iku kucing wong yang ngono sampean aja mancing pikiranku sampean wong nyolong lho wong nyolong ndase wis enguk-enguk jendela mlebu separo terus ana polisi liwat sriwet dibatek tagak lah iya ku padahal ndase wis mlebu separo rumangsamu ndah sapa pikirane saking pentingnya bahagia setiap azan dikumandangkan ada ajakan dan seruan untuk bahagia diulang 2 kali
hayya 'alal falah, ayo bahagia. Hayya 'alal falah, ayo bahagia. Bapak Ibu seluruh jamaah, ten nggen kula Bojonegoro mrika lek azan niku sampai saiki isih gawe hayya 'alal falah. Nduk kene ya napa kabare? Sami. Berarti tiru. Be apa-apa mundak terus azane dirubah ngono. Saking pentingnya bahagia, setiap azan dikumandangkan kita diajak untuk bahagia. Kenapa bahagia kok wajib? Mari ingat yang disabdakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia itu adalah yang hidupnya bermanfaat untuk sesama. Kita hidup di dunia ini ditugaskan untuk menjadi orang baik. Orang baik itu orang yang bagaimana? Orang baik itu orang yang hidupnya bermanfaat untuk sesama. Bermanfaat untuk sesama berarti menyenangkan banyak orang. Dia bisa berbagi manfaat, dia bisa berbagi kebahagiaan. Padahal yang bisa berbagi kebahagiaan cuma orang-orang yang hidupnya sendiri bahagia. Lah kalau hidupnya sendiri nggak bahagia, dia nggak punya kebahagiaan, ya dia nggak bisa bagi-bagi kebahagiaan. Dia nggak punya kebahagiaan, betul? Hanya orang-orang yang hidupnya bahagia yang bisa berbagi kebahagiaan. Pada karo ngene, hanya orang-orang berduit yang bisa bagi-bagi duit, betul? Lah kalau orang yang tidak punya duit, kayak yang sekarang duduknya ndoprok-ndoprok itu, kok ngenyek. Saman jangan merasa dinyek. Saman kelek duwe akeh, lungguhe sampean gak kira ndok kono. Anane sampean gelem ndoprok-ndoprok, ndongsong-ndongsong, nyelempit-nyelempit, soale dhuwitmu gak akeh. Lek dhuwitmu akeh, masih tekoe kari, munggah panggung. Mergo duwike akeh. Sing iso bagi-bagi dhuwit sing model ngene-ngene iki. Lha nek sing keplok-keplok kuwi senengane mek njagakno oleh ndum-nduman. Ya kan tidak gablek duit. Yang bisa berbagi kebahagiaan ya hanya orang-orang yang hidupnya sendiri bahagia. Orang susah itu bisanya ya bagi-bagi kesusahan. Saman lek gak percaya, saman lungguh jejer wong susah, mesti katut susah. Disambati ya, dicurhati, malah ya kuwatir diutangi barang ngono. Mulane aku mau lungguh ndok kono, kuwatir ketularan. Halo? Lah terus saiki ngene. Saman lek pengen bahagia, saman kudu usaha. Ojo meneng ae. Jangan berdiam diri, berpangku tangan, berharap kebahagiaan, ngipiu. Kudu usaha. Lapo kok adik kudu usaha? Gusti Allah gak iso ta gawe wong urip bahagia tanpa usaha. Ya iso. Wong Gusti Allah iku maha kuasa. Allah bisa saja bikin orang bahagia tanpa dia harus usaha. Bisa, tapi kita tetap wajib usaha. Kenapa? Agar bahagia yang kita terima jadi sempurna. Manusia itu punya watak suka menikmati hasil karyanya sendiri. Kalau hasil karyanya sendiri kerja keras, pertentangan,
dapat hasil lega daripada terima hasil tapi tanpa kerja keras. Paham tak gak ngene iki? Aku ki yo ngerti lek wong rungkut tengah kene iki wis ket biyen aku ngerti, terkenal ayu-ayu wonge. Tapi rada oon. Maaf ya sayang, aku kalau bilang oon bukan berarti aku merendahkan, itu bahasa akrab. Aku tuh orangnya kan nggak bisa jauh dari kamu. Makanya kalau aku pakai bahasa kayak gitu, aku tuh pengen deket terus sama kamu. Uang iku lek mari kerja keras, banting tulang peras keringat petentengan, lesoh katok terus nompo hasil, lego hasil-hasilnya dewi. Daripada wis gak lapo-lapo moro-moro nompo hasil, gak lego ngono iku. Wis ngene ae, sampean seneng ndi? Ngerumat anak hasile sampean dhewe karo ngrumat anak hasile wong liya. Seneng ndi? Ya seneng hasilnya dewe masih ya penceng-penceng titik. Hasil-hasilnya dewe. Ngono lho Bu. Ya Allah, paham tak gak ya? Ya padha karo ngene lho. Sampeyan niku wis gathek lapo-lapo moro-moro terus nampa. Ngono ku ya asline gak patek lega, Bu. Tapi lek sampean mari petentengan ndak karo-karuan polahe terus nampa hasil lega. Saiki tak bedheki meneh. Sampeyan pilih ndi? Gathek lapo-lapo moro langsung duwe anak. Karo lapo-lapo dhisik lagek duwe anak, pilih ndi? Ya pilih lapo-lapo sih, wong sing enak iku lapo-lapoe. Ya lapo-lapo dhisik, nah terus ya petentengan. Perengkosan gak karuan terus dibalan-baleni nek lapo-lapo. Lagek duwe anak. Lho sampean gak lapo-lapo kok moro-moro duwe anak, bingung sampean. Kaya aku ngene iki misale wis gak lapo-lapo aku tutuk kene moro dibeyuki dhuwit karo panitia, bingung. Mulane aku ya petentengan ceramah ngene iki. Halo Bu, meneh nang akhirat sampeyan niku nampa kenikmatan dikeki ambek Gusti Allah. Nek hasile petentengan sampeyan nduk donya, hasile sampean lapo-lapo nduk donya polahe ndak karuan, ibadah keras ndak karuan terus sampean nampa hasil lega. Sampeyan niku meneh nduk swarga beke sida. Mbok sida mbok enggak yo. Sida tak gak? Iya muga-muga. Zaman meneh nduk kono iku nampa kenikmatan peparinge Gusti Allah iku lega, bahagia, sempurna. Hasile sampeyan nduk donya lapo-lapo, hasile sampean nduk donya petentengan. Mulane saiki yo liyane nduk omah kae dolenan HP, scroll TikTok, scroll TikTok. Sampeyan dikongkon lapo-lapo nduk kene. Sampeyan dikongkon longgo gringgingen. Bokonge panas. Ayo. Longgoe sesek-sesekan. Sebelah kono iku tontoken. Sesek-sesekan, uyel-uyelan, ambu kelek kecut. Ambu untut selengut-selengut. Ngene iki cek meneh sampeyan nduk akhirat kono lek nampa kenikmatan niku bahagiane lega sempurna. Bengi wayahe wong turu gayer-gayer kiyer-kiyer melungker mabrek iler jeketang kaya pindang dadi batang sampean dikongkon lapo-lapo tangiyo Allahu Akbar terus pola entul-entul jendet-jendet gulik-gulik endut-endut gobek-gobek cerekal maneh Allahu Akbar entul-entul jendet-jendet gulik-gulik endut-endut gobek-gobek cerekal maneh Allahu Akbar entul-entul jendet-jendet gulik-gulik endut-endut gobek-gobek. Tiap dina Senin karo dina Kemis
liyane mangan sawareke ngombe sak tuwuke sampean dikongkon petentengan lapo-lapo ngempet luwe ngempet ngelak. Mulane tiap dina Senin sampean nyenen, tiap dina Kemis sampean lah ya poso ngono lho. Liyane seneng-seneng sembuh jalan-jalan sing ngopo gak karuan nuruti seneng sampeyan sila nyekeli tasbih nanti puter wer wiridan sulastri wer sumiati wer sunarti wer sugiyarti wer sulika wer supiyah sulikah kudu ngireng. Iku meneh sampeyan iku cek lega sempurna ngrasakno bahagia. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham? Nah, kabeh aja lali niate yo golek ridane Gusti, takorup marek dateng Gusti. Makanya diantara yang menlatar belakangi peristiwa Isra wal Mi'raj niku ceritane Kanjeng Nabi lak susah, sedih Kanjeng Nabi niku, sedih. Lapo Kanjeng Nabi kok sedih? Soalnya Kanjeng Nabi ditinggal sedo, ditinggal wafat oleh dua orang yang sangat besar jasanya dalam membantu perjuangannya Kanjeng Nabi. Sampai tahun niku lho diarani amul huzn, tahun kesedihan. Pokoknya itu puncak-puncaknya keprihatinan dan kesedihannya Kanjeng Nabi. Coba bayangno, 3 tahun sebelumnya Rasulullah itu diembargo secara ekonomi oleh masyarakat kafir Quraisy, diboikot. Kanjeng Nabi sak keluargane itu diboikot, dikucilkan, diembargo, nggak boleh ikut dalam pergaulan. Nggone cepitane bukit, nggak ada bahan makanan, di stop. Sampai yang di dahar itu dedaunan, tulang-tulang kering, masya Allah. Mencoba cari suaka, hijrah ke wilayah Taif, nggak diterima, malah dilempari pakai batu, berdarah-darah Rasulullah. Jadi Kanjeng Nabi ku nek kena bandem watu yo bendol yo berdarah-darah. Makanya lek ono wong rongko tengah jane kena antem watu yes bendol getien, yakin wong iku umate Kanjeng Nabi. Ya ana wong kene kena watu deyel wonge meringis watune pure ambyar, paling umate limbat iku. Wis ngono susahe Kanjeng Nabi ditinggal wafat satu paman beliau Abu Thalib yang selalu menjadi benteng melindungi Kanjeng Nabi ketika dimusuhi, diperangi oleh orang-orang kafir Quraisy. Lah wong-wong kafir Quraisy wedi karo Abu Thalib, soalnya Abu Thalib itu ketua suku Quraisy yang paling ditakuti. Abu Thalib sedo. Garwane Sayyidah Aisyah, Sayyidah Khadijah, garwane Kanjeng Nabi yang selalu mendampingi, menyemangati, bahkan mempertaruhkan waktu, tenaga, pikiran, harta benda, jiwa, raga, bahkan nyawa sekalipun demi mendukung perjuangannya Kanjeng Nabi sedo. Sedih Kanjeng Nabi. Sayyidah Khadijah itu saudagar kaya raya. Duitnya Sayyidah Khadijah itu 600.000 awak. 600.000 awak ini lek dikrusno rupiah kurang lebih 200 triliun rupiah.
Sampean nate ngertos duit 200 triliun rupiah. Ngipi ya gak tahu. Duit 200 triliun iki umpama ditukokno dawet. Rongkot banjir dawet 7 sasi gak sat. Iku kabeh digawe membackup perjuangane Kanjeng Nabi. Sayyidah Khadijah ya sedo. Nah, makanya Kanjeng Nabi sedih. Loh, Nabi kok sedih? Kanjeng Nabi juga manusia. Ditampakkan sifat basyariahnya, cek iso dicontoh umate. Kanjeng Nabi tahu sehat ya tahu sakit. Cek kena dicontoh wong rungkut tengah iku lek tepak sakit ya apa sikape, nyontoh Kanjeng Nabi lek pas sakit. Ngono lho Bu. Kanjeng Nabi yo nikah, punya istri, punya anak, berkeluarga, cek kena dicontoh karo wong rungkut. Bagaimana membina keluarga bahagia, nyontoh Kanjeng Nabi. Ngono lho. Lah nek Nabi Isa itu kadang-kadang sifat basyariah sering nggak nampak. Mulane gak kena dicontoh Nabi Isa. Membina keluarga bahagia, contohlah Nabi Isa. Gak iso Nabi Isa gak rabi. Ya apa carane nyontoh? Nabi Isa kan gak rabi. Sampai diangkat tenggene langit. Tapi benjang akhir zaman Nabi Isa turun menjalankan syariat Kanjeng Nabi, dan Nabi Isa ditugasi Allah untuk membunuh Dajjal. Terus Nabi Isa nikah. Infone ngono. Loh. Lah ancene info menelak ngono temen. Loh, tapi sampai diangkat ke langit Nabi Isa kan gak nikah. Ya apa carane nyontoh membina keluarga bahagia kok nyontoh Nabi Isa gak iso. Lah nyontoh Kanjeng Nabi iso. Rasulullah punya ayah, punya ibu. Loh, lah nek Nabi Isa gak duwe bapak. Lahir dari seorang ibu tapi gak ono bapake. Ya apa le nyontoh? Ono perawan rungkut tengah. Gak ono bojone lah kok terjeki meteng duwe anak. Di demo masyarakat jere, aku kan nyontoh ibuke Nabi Isa. Iku perawan gendeng. Nek Kanjeng Nabi iso dicontoh, lahir dalam keadaan yatim. Kanjeng Nabi tasik 2 bulan di kandungan, ayahnya udah meninggal, lahir sebagai yatim. Kena dicontoh, lek tepak ono arek-arek yatim. Mulane lek pas santunan-santunan yatim ngene iku lho, arek-arek yatim diunggahno panggung, disantuni, kei bingkisan, seneng. Sampai ono arek cilik di pangku ibuke nduk ngisore panggung iku ngomong nang ibuke, "Bu, aku kapan yatim, Bu? Aku gak oleh bagian santunan, Bu." Jare ibuke, "Ya kono ngomong bapakmu dhewe kono. Aku asline ya wis kepingin kok." Rasulullah itu juga manusia, tapi beliau istimewa, nggak seperti umumnya manusia. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane ngene Bapak Ibu, dalam Al-Qur'an manusia itu diredaksikan dengan 4 kalimat. Ada 4 kalimat dalam Al-Qur'an yang semua artinya manusia, tapi konotasinya berbeda-beda. Ya Allah, paham tak gak tajak bahasan ngene iki. Artinya manusia semua, tapi pengertiannya beda-beda. Pertama, al-insan, tirokno bareng. Maneh? Sampean lek maca Quran ana kalimat insan, itu artinya manusia dengan segala totalitas kemanusiaannya, zahiran wa batinan, luar dalam, manusia secara utuh. Nah, contohnya yang paling gampang ya nek sampean maca bismillahirrahmanirrahim, wal asri innal
Nah, insan, sama nek ketemu kalimat insan nduk ngene Al-Qur'an itu artinya manusia dengan segala totalitas kemanusiaannya. Ana maneh sing diredaksikan dengan kalimat annas bareng. Contohnya qul a'udzu birabbin malikin ilahin. Nah, kalau pakai annas itu artinya manusia dari segi karakteristiknya, dari segi akhlaknya. Semoga-moga paham. Wonten maneh sing gawe kalimat basyarun bareng. Sekali lagi. Qul innama ana basyarum mithlukum. Itu artinya manusia dari segi kurikulum desainnya. Understand? Lah wis kono gak ngerti pokoknya yes aku wis seneng. Dari segi biologisnya, dari segi bentuk tubuhnya. Wonten sing gawe Bani Adam bareng. Sama nek pas maca Quran nak sering manggi kalimat ya Bani Adam manggi mboten. Lah ngoten niku artine manusia dari segi genetiknya, bahwa semua manusia adalah anak keturunan dari Nabi Adam. Kullukum min Adam wa Adamu min turab. Kalian semua berasal dari Nabi Adam dan Nabi Adam terbuat dari tanah. Berarti manusia terbuat dari tanah. Mulane lek enek ibu-ibu rungkut tengah kene kok hobine blonjo, mungkin dia terbuat dari tanah pasar. Ono wong ngerungkut tengah kok senengane utang, ya mungkin dia terbuat dari tanah bank. Ono wong yang dijak guyu iku angel, cemberut nyaprut petuk sapa mecucu ya Allah, mungkin dia terbuat dari tanah kuburan. Ono wong iki senengane tukaran, wong sak kampung ini tahu dijak gegeran kabeh. Ya berarti dia terbuat dari tanah sengketa yang sertifikatnya belum beres. Wong sak lingkungan no tahu dicelatu kabeh. Ono wong iki senengane nyelatu ngono. Wonten napa mboten? Lingkungan kene nggih wonten. Nah, aku asline ngerti. Pokoke wong iki saiki lungguhe sikile sembojong. Hah, langsung ditekuk sikile ya iku. Iku ana wong bakulan apa gak tahu tepak, angger dagang rugi ae. Ya mungkin dia terbuat dari tanah longsor. Wes sering keseng ngene, waduh cukup tak gak iki kok waktune. Kanjeng Nabi sedih ngono ku karo Gusti Allah. Gak dikongkon nduk ngene kebun binatang Wonokrama, gak dikongkon nduk ngene Kenjeran, tapi ambek Gusti Allah di Isra Mi'rajkan, diangkat ke langit untuk sowan madhep ngersanipun Gusti Allah. Ini pelajaran. Kula sampeyan nek tepak sedih, susah, mempunyai kasus, mempunyai persoalan hidup, mempunyai masalah, langitkan masalahmu, hadapkan kepada Allah, sampaikan semua permasalahan hidupmu kepada Allah, curhatkan kepada Allah, pasti dapat solusi, pasti dapat jalan keluar terbaik. Karena orang hidup itu mesti duwe masalah. Dunia iki panggonane masalah. Makanya lek ate enek wong ngomong kapan aku masalahku mari lo, kapan masalahku mari. Lek sampean lek kepengin masalah mari, lek kepengin gak duwe masalah ya aja urip. Wong urip nang donya iki nggone masalah. Coba sampean pikir, orang itu lari dari satu masalah, pasti dia mendekati masalah yang lain. Keluar dari satu masalah berarti masuk ke masalah yang lain. Lepas dari satu masalah pasti nyangkut ke masalah yang lain.
Orang hebat bukan orang yang hidup tanpa masalah, tapi orang hebat adalah orang yang sanggup menghadapi masalah dan mampu menikmati masalah. Walaupun di ceramah pengajian ada masalah bayi nangis, kowe kono nang kene makne kono. Bae iku soalé sing gawa. Hah? Iku make dhewe. Mung gegerno donya. Aku yo gak kaget, soalnya malam ini yang saya hadapi adalah orang-orang yang bermasalah. Leres napa mboten? Ojo kaget lek sampean urip iki duwe masalah. Sampean pikir sing ceramah iki gak duwe masalah ngono ta? Ya aja ngomong akeh ngono to. Lambemu iki lho dikondisikan. Ya tergantung kitanya, bisa nggak menghadapi masalah itu, bisa nggak menikmati masalah itu. Ngono. Lah kalau punya masalah, curhatkan kepada Allah, pasti dapat jalan keluar terbaik. Sampeyan kelek duwe masalah, laporno nang Allah, curhato nang Allah. Ojo curhat lewat status. Ono masalah ambek tangga, langsung pelampiasan iku digawe status. Setane lewat ngarepe omah. Dikomen ambek kancae ditanggapi, "Sapa sih, Mbak? Sapa maneh ya wong ika." Ono masalah karo kanca, ono masalah karo tangga, digawe story, digawe status. Wonten apa mboten sing ngoten niku? Wonten. Wonge teko iki aku ngerti, pokoke wonge saiki kipas-kipas. Ono masalah opo karo sapa digawe status. Sing aku takon, sampean lek duwe masalah karo kanca karo tangga terus sampean nggih story, sampean nggih status, ngono iku menyelesaikan masalah ta nambah masalah? Masalahe mari ta terus? Oleh kanca ta nambah musuh? Oleh ganjaran ta oleh dosa? Lah kok sampean lakoni? Khilaf kok bendino. Sampean lek duwe masalah apa wae, sampean atik curhat nang wong percuma. Gak kira sampean dapat solusi, gak mungkin masalahmu selesai. Tambah gede masalahmu lek sambat nang wong. Soale wong sing sampean sambati iku ya duwe masalah. Malah ditumpangi sampean. Coba sampean loro nang sambato nang tangga sampean, "Mbak, ya Allah aku sono 3 dina lho, sirahku ki mumet ngelu gak waras-waras." Langsung waras ndasmu? Ya enggak, malah ditumpangi sampean. Sampean mek cuma sirahe mumet 3 dina, aku mencret 2 minggu. Ketambah mumet sampean. Percuma sampean sambat nang wong. Gak kira mari masalahmu tambah parah. Ya Allah Mbak, aku ngene iki sedih, aku mikir kreditan, mosok tiap bulan 2,5 juta Mbak. Enteng 2,5 juta, aku 7 juta. Termasuk sampean berharap kepada manusia, siap-siap kecewa. Bareng tuh 2 3. Karena sesungguhnya manusia nggak bisa apa-apa, manusia nggak punya apa-apa. Semua kuasa Allah, semua miliknya Gusti. Maka kalau berharap kepada manusia, siap-siap kecewa. Uang itu, sampean berbuat baik kepada orang lain, sampean berharap dibalas kebaikan sama orang itu, siap-siap kecewa. Uang itu kadang-kadang wis diapii balak-balik, balesnya malah elek. Wonten apa mboten? Wonten apa mboten? Aku ngerti, pokoknya uangnya RT 3. Hoi, diapii balak-balik, balesnya malah elek. Maka kalau sampean berbuat baik kepada orang lain, jangan pernah berharap
nggak dibalas kebaikan, mesti sampean kecewa. Guru mengajar muridnya, memberikan ilmu kepada muridnya, kok guru berharap dibalas oleh muridnya dengan diberi ilmu, mesti kecewa. Gak mungkin muridnya iso bales guru nih, betul? Orang tua membiayai pendidikan anak, kok berharap agar biaya pendidikan itu dibalas, dikembalikan oleh anak, mesti kecewa. Gak mungkin. Seperti saya malam ini memberikan ceramah kepada penjenengan semua, aku nyeramai sampean kabeh, terus aku berharap balasan sampean ceramai, gak mungkin. Berharap kepada manusia seringkali bertepuk sebelah, air susu dibalas dengan air, ditulung malah dikeyatin rogoh, kau yang mulai, kau yang berjanji, kau yang dadine ya apa? Ya nasib, ya nasib. Ya betul gak betul ya gak laris lambemu. Maka bapak dengerin, bapak sebagai suami jangan terlalu berharap kepada istri, jelei. Ibu-ibu sebagai istri jangan terlalu berharap kepada suami, sakit hati, kecewa-kecewa. Jujur sebagai suami saya sering dikecewakan istri. Saya mengecewakan istri lebih sering lagi. Nah kalau berharap kepada manusia mesti kecewa. Biyen sik durung dadi bojo, apa maneh sik seneng-senenge pacaran, semboyane kaulah harapanku. Pret, asal bersamamu aku rela meskipun hidup menderita. Walau harus tidur di kolong jembatan beralaskan koran, yo kentir banyu won. Biyen semboyane engkaulah harapanku. Pret. Sepertinya kalau benar-benar udah menjadi suami istri mesti bahagia. Ternyata semua harapannya sia-sia. Begitu nikah, ternyata enaknya hanya di permulaan saja, ketika masih dianggap sebagai bulan madu. Setelah itu yang datang bulan-bulan empedu. Apalagi kalau nikmatnya sudah dikredit lebih dulu, begitu nikah sudah jemu, omongane wagu, senengane geger sampai seru, wis gak lucu, tidak seindah waktu itu. Apalagi ibu-ibu, kalau anaknya sudah 7, ibu-ibu kalau anak sudah 7 kelihatan layu, dipandang malah lebih cantik pembantu. Atik wis duwe wis duwe putu, kentekan untu, sing dipasang gigi, digawe omong adep-adepan ababe. Lho gawe kata-kata ngene iki angel, gak gampang. Mulane yo larang yo lek kepengen murah bojomu kok ngono ceramah. Larang murahi tergantung kualitas. Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti gini, punya masalah apapun sandarannya kepada Allah, kembalikan kepada Allah. Mulane Kanjeng Nabi diangkat ke langit, sowan dateng Gusti. Kita sudah diajari oleh guru-guru kita, oleh orang tua kita, kalau punya masalah semua sandarkan kepada Allah, kembalikan kepada Allah. Coba kita renungkan, mau melakukan apapun kita suruh baca bismillah, berarti kembali ke Allah. Nyaut toh sayang.
Ya wes sing gak gelem tak celuk sayang, rungokno ndel-ndel, rungokno. Nah, aku tuh kurang baik apa sih sama kamu? Aku udah ungkapkan aku tuh sayang sama kamu malah kayak gitu. Ya wis lapo endel aja ada melu-melu. Halo? Tak baleni meneh. Kita itu untuk apa aja itu disuruh mengembalikan semuanya kepada Allah. Makanya kate lapo ae maca bismillah. Berarti kembali ke Allah. Mari lapo ae alhamdulillah, kembali ke Allah. Merasa bersalah, merasa berdosa, astagfirullah, kembali ke Allah. Punya janji dengan teman, dengan siapapun, insya Allah kembalinya ke Allah. Melihat hal-hal yang menakjubkan, masya Allah, kaget sak kaget, subhanallah. Mendengar berita telah meninggal dunia ketua RW 5. Inna lillah. RW 5 Amerika. Sawangane kok wedi Pak RW. Semuanya kembalikan ke Allah. Halo? Makanya masalah apa saja itu banyak yang solusinya ternyata solusi langit. Coba perhatikan, kalau ada gerhana, apa gerhana rembulan, apa gerhana matahari, itu perintah agama bukan kok cari teleskop Hubble, adakan penelitian ilmiah tentang astronomi dan astrofisika. Alah ngene iki gak kira ngerti tidak bahasan ngene iki. Soale sing sebelah kene iki rupane ayu tapi I love you semuanya. Sing tuwek gak atik. Wong aku ngajak sing enom lho, sing tuwek malah disiki ngene. Loh, ini peristiwa alam. Gerhana matahari, gerhana rembulan. Loh, perintahnya kok nggak disuruh mengadakan penelitian ilmiah? Enggak, tapi suruh sholat gerhana. Ayo coba, kalau ada bencana, gunung meletus, gempa bumi, itu perintahnya apa? Kunut nazilah, minta keselamatan kepada Allah. Ada wabah penyakit, li khamsatun utfi harral wabail hatimah al mustafa. Dah cukup, wes ngentekno waktu. Yo, iya iki contoh. Saiki ana wong dagang macet, rezekine seret, sowan kiai, dikei solusi apa? Salat duha. Apa hubungane wong dagangan macet kok salat? Apa hubungane dagangan macet karo entul-entul, jendit-jendit, ulik-ulik, endut-endut, gobek-gobek? Utange numpuk sak pirang-pirang. Yai, utang kula kathah. Ya napa? Cek cepet lunas Yai. Gampang niku. Wacana ayat kursi. Ping 1000 gak atik ambekan. Lunas, kok kan akeh wong ngeteri beras. Lunas sak wong-wonge. Solusinya ternyata solusi langit. Duwe bojo cerewet, ayu tapi judes cerewet, anjene iku gandengane. Wong ayu judes cerewet iku gandengane. Wis welek cerewet, taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal. Kubur ae le kesuwen. Yai, bojo kula cerewet Yai, kula nyuwun dongane cek kena gembungkem cangkeme wong wedok. Wacane iki lho, summum bukmun yum fahum la yarjiun. Padahal iku gembungkem cangkeme kirek. Berarti wong wedok cerewet iki statusnya padha karo iki bapak-bapak sing bojone cerewet rungono. Iki ana donga Jawa, ampuh Pak. Wis tak ijazahno wong akeh.
rata-rata mandi. Sing bojomu sing cerewet-cerewet kaya ngene iki. Lek kepengin waras, tapi iki syarate disuwukno, Pak. Entenono lek bojomu tepak turu. Sing paling mandi nek turune pas mangap. Soalnya kok disebulno cangkeme. Lek bojomu turu wis tanek mangap iki kok. Wis sampean nduk sebelahe. Wacana ngene, Bismillahirrahmanirrahim. Bojomu jenenge sapa? Umpama bojomu Sumini ngono ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ndi Sumini ndi? Oh iki ya iki. Iku aku wis weruh. Sing iku Sulikah iki Sumini. Srungokno ngene. Wacana ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Cilika cilikem. Bumi mengo, cangkeme Sumini mingkem. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sebulno. Beres. Bu, engkau zaman turu adek cangkemmu krasa isis. Berarti disowok ambean. Bapak, sampean lek kate praktek aja langsung kok, Pak. Ya konangan no bojomu melu ngaji saiki. Ya entenana seminggu-seminggu engkas, Pak. Lek bojomu lali. Engko lek gak ngono sampean dipasangi jebakan sampean. Wong wedok saiki to cerdas. Wis krasa kate disuwoki pasang jebakan. Dhewe pura-pura turu padahal asline gak turu. Ditanek-tanekno mbek ngorok-ngorok. Nah sing lanang kan dengke. Yes, wis tanek wis. Padahal sing wedok melek. Sing lanang yang mlebu kamar karo njinjit. Kuwatir sing wedok tangi. Jare sing wedok, ya ndang mrene ya. Ayo tanteni kate nyuwuk kan. Ayo tanteni. Bareng ndok seblek grek. Bismillahirrahmanirrahim. Nah sing wedok ya kudu guyu diempet. Cilika cilikem. Begitu kate disuwuk sing wedok melek, wek. Ayo nang suwukno. Mangkane entenono seminggu kas. Wonge wis lali. Lih, peristiwa alam solusinya solusi langit. Lah terus zaman ini urun piro sih? Kalau ada kekeringan panjang, lama nggak ada hujan, iki perintahnya kon sholat, namanya sholat kok istikharah. Sholat kok sholat minta hujan. Bapak Ibu nun sewu. Sholat istisqa iki sholat sing paling tak hindari, artine aku adek dikongkon ngimami tak tolak, moh aku. Apa? Ya lah udan, andek gak udan. Iya sepi tamuku. Dianggap gak mandi. Nek sholat liyane gelem aku, tapi lek sholat istisqa moh aku. Wis liyane aja aku. Lek udan gak apa-apa, andek gak udan. Mesti kabeh wong ngarani, alah dongane gak mandi mesti. Soale masyarakat kita yang ngono iku gayae. Ngono lho. Suwe kan udan ya kekeringan. Ndok kene iki ndok rungkut. Umpama ya ngono ku lho, ayu sing oon ya ngono iku. Umpama kok iso danderes. Lah saiki nyatane gak udan. Soalnya apa? Ana ceramah ndok kene. Astagfirullahaladzim. Dijono ta udane. Engko sik lek mari pengajian. Lah iya, pokoke lek pengajiane tenang sampean rungokno. Misale ndok kene yo suwe gak ono udan kekeringan. Terus istisqa. Sing imami ku kiai sing paling alim. Kiai sepuh paling alim. Wis bener iki. Bener khutbahe yo tepak. Lek ngimami yo fase yo bener yo khusyuk. Ndok lapangan, antene aturane ndok lapangan. Lu gak wong tok sing melu. Kewan-kewan ditokno kabeh ndok lapangan. Cek melu prihatin. Bener wisan. Ngono ku mari salam ngrasakno udan mendung saler gak ono, malah panas mentor-mentor kaya neraka bocor.
Wong sak rungkut lek ngomong, alah kiai gak mandi. Oleh 3 dina istisqa maneh. Sing ngimami moden rungkut tengah. Ya gak patek khusuk medine wong dekne ngimami karo mikir kreditan. Begitu salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, mendung peteng gerutuk-gerutuk beres udan terus. Wong sak rungkut lek ngomong, alah tibake mandian moden timbangane kiai. Padahal udan deres iku duduk hasil istisqa sing diimami moden, enggak. Iku ya hasil istisqa sing diimami yai 3 hari yang lalu, ambek Gusti Allah udane lagi dikekno pas iku, ketepaan moden ngimami. Ya bejoe moden. Masyarakat kita memang seperti itu. Lah kula sering ngalami ngono iku. Baru kemarin ini, akhir Desember. Baru kemarin. Kula akhir Desember niku ten Taiwan kali ten Hong Kong. Tanggal 27 berangkat, 27, 28, 29 niku ten Taiwan. Pas gempa. Terus 30, 31, 12 ten Hong Kong, terus 34 Jakarta, 5, 6, 7 Bali. Ngono. Sapa ngomong lapor ning Taiwan ning Hong Kong mau? Astag. Aku lek nang Taiwan nang Hong Kong iku mancing. Gregetno ae. Ya pertanyaan gak enak dirungokno kuping. Lho aku iku nang luar negeri ku 2 bulan sekali mesti nang luar negeri. Rungokno. Rumangsamu kaya dirimu no ngutek nduk rungkut tengah. Ngene iki aku cerita ngene, pas nduk ngene Taiwan niku, Pak. Sampeyan geleki nduk ngene medsos iku, nang TikTok, nang YouTube seliweran pirang-pirang. Saya landing bandara itu jam 8 malam. Ini enggak langsung istirahat ke hotel, tapi sama panitia kalih teman-teman di PCI NU Taiwan sana itu diajak ramah tamah dulu. Kan mereka sambutan, ucapan selamat datang. Kulo kan nggih sambutan. Kulo ngomong dereng 5 menit. Gempa. Kekuatannya 7, skala Richter. Ya seru horke. Iki wong-wong udah ngadeg kabeh kate Melayu. Manggone nduk nggone lantai 3. Aku langsung bengok aku. Jangan takut, jangan bubar. Allah bersama kita. Ayo donga nang Allah. Lah aku bengoke gak perkara apa-apa, aku mau mati dhewean. Lho. Lenake wong-wong kate buyar. Lah wong-wong iku kan wis paham daerah kono. Kowe ke modon terus melayune nduk endi, singitane nduk endi, berlindung nduk endi, ndekne paham. Lah aku. Lah wis ngono ku lak nyelametno awake dhewe-dhewe, sapa sing kate ngopeni aku? Enake ayo lek mati-mati bareng rek aku. Wah akhirnya mandek kabeh wong-wong. Seru Bu. Lumayan nih banter mandek tak jantungo. Alhamdulillah. Yes, aman lah intinya aman. Lanjut acara wis biasa mangan. Lanjut. Aku tahu nuk gene Mojokerto. Ya koyo ngene iki lho musim penghujan. Iki kita anggap panitia ini cerdas, antisipasi, pasang tenda dan sebagainya. Gak usah keplok. Pasiko manggone iku nduk lapangan, panitia ini kepeden. Ganti masang tenda, bukan hanya untuk jamaah. Panggung itu los langit ganti tenda. Padahal ini musim penghujan. Tengah-tengah kula ceramah, beres udan deres. Kuwi wong-wong ngadeg kabeh kate buyar. Bengok aku. Ojo buyar. Ya gak lucu aku nek ceramah dhewean. Ojo buyar. Sing gawe udan Allah, sing gawe terang Allah. Ayo bareng donga nang Allah njaluk terang, mesti terang. Mandek kabeh gak sida buyar. Ya aku kan nyomo to bu kloncom dhewean. Lah aku kate melayu ndisiki, wisin aku. Jak maca Fatihah, ayat kursi, qul a'udzu birabbin nas, tabat. Wis selesai pet terang. Aku mari ngaji lanjut, mari ngaji ngomong tak omong. Iki sak goronge 20 menit sama nang mulya, soalnya kok udan maneh. Lah kok temen.
Kira-kira 15 menit beres maneh. Padahal aku mek ngarang, asli ngarang. Saiki Bu, aku lek ndok kono iku terkenal dongaku mandi. Aku kapan ngaji ndok daerah kono, pegel nyowok aku. Sik tas mudhun teko mobil kabeh wong sing ngetokno botol. Bah barokahe, Pak. Bah nyuwun dongane, Pak. Banyu. Aku sampai kentekan nabab aku. Angger terkenal dongoe, Mas. Lho masyarakat kita emang begitu. Ini berkali-kali. Perbatasan Jawa Timur Jawa Tengah. Padha wae ngaji tengah-tengah udan. Wong-wong do ngadeg kate buyar. Mandek ayo ndonga, jaluk terang nang Allah mesti terang. Tajak ndonga bareng. Alhamdulillah tambah dawers. Aku saiki lek ngaji ndok daerah kono, suwukku gak payu blas. Lah elek kepengin suwe, omahmu ndi engko tak ampiri tak critani dhewe sampai subuh, ya apa? Wis enak ngono ae wis. Oke? Nah, tapi aku karo pijetono. Ngomong ngaji kok gak oleh wis lho. Lho iki sik sedikit persoalan tentang hikmah Isra Mi'raj, belum yang lain. Banyak. Makanya solusi langit sehingga gini. Salat itu intinya sujud. Ketika sujud, rungokno iki. Sampean kan berbisik ke bumi. Sampean sujud waktu menyosop menjungkel nih loh. Wis tak langsung penting sampean paham. Iku sampean nak bisik-bisik nang bumi sih. Sampean nyungsep karo bisik-bisik. Sup. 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 Lah sampean nak bisik-bisik ngono sih. Wong sampean pas nyungsep lepas nyungsep sampean sup. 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 Jangan remehkan bisikanmu ke bumi itu menggetarkan langit. Makanya sama nek bisik-bisik pelan-pelan naik, coba banter-banter. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Kok jebol langite. Ya Allah, ya Allah. Iki hubungan antarane langit karo bumi. Wis ngene ae sayang, wis iki waktune wis mepet banget. Ngene. Astagfirullahaladzim. Iya saya talah sik mari ngene kok aku tak bagi-bagi sarung cap. Kok mari ngene sik dilungkas. Rungono sik mari ngene. Kanjeng Nabi Isra Mi'raj itu perjalanannya nggak langsung naik, ndak, nggak langsung diunggahno, ndak, tapi perjalanan horizontal dulu. Ya Allah, ngomongin ini paham tak gak ya? Perjalanan menyamping dulu, minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Masjidil haram di Mekah, masjidil aqsa di kok iso Madinah gitu loh. Baitul Maqdis Palestina ngono diarani oon mangkel. Iya ku jenenge ayu tapi ini kan perjalanan darat, perjalanan yang arahnya menyamping. Loh kenapa kok nggak langsung dinaikkan ke langit, dinaikkan ke Sidratul Muntaha? Toh tujuannya juga mau ke sana. Kok nggak langsung aja minal masjidil harami ila Sidratul Muntaha? Kok pakai perjalanan darat dulu? Nah ini mengajarkan kepada kita, Islam itu bukan hanya mengajarkan yang ke atas saja, tapi juga ke samping. Islam bukan hanya tentang ritual, tapi juga tentang sosial. Islam bukan hanya agama ketuhanan, tapi juga agama kemanusiaan. Islam bukan hanya vertikalitas, tapi juga horizontalitas. Understand? Lah ngono gawe nutupi oone. Maknane ya kudu apik nang Gusti Allah, ya kudu apik nang padha menungsoe. Saman cuma apik nang Gusti Allah tok tapi nek padha menungsone elek gak ketrima. Wah apik nang padha menungsoe tapi nek nang Gusti Allah elek gak ketrima. Ana wong nek karo padha menungsoe apik,
karo dulure, karo keluargane, karo tanggoe, karo kancae ku apik-apik. Sareh, sumeh, ajer, serawung, nyedulur, membaur, grapyak, semana apian, seneng tolong ya loman, tapi gak gelem salat. Ramadan ya gak poso. Wonten apa mboten? RT pira? Ngerti aku ome madem ngalor. Halo. Halo. Atau sebaliknya, wih karo Gusti Allah apik ibadah, tapi nek karo padha menungso ae welek ngrugekno zalim. Nek salat iki masyaallah kaya paling khusus sak donya. Sing nglafatno niate medeni. Usolli. Usolli. Usol. Takbiratul ihram ngangkat tangane nyengkah-nyengkah kaya kiper. Lek sendakepi sampai melungker-melungker saking khusuke. Allahu akbar. Wis kaya khusuk-khusuk. Apik, tapi begitu mudhun teko masjid nyolong sandal. Lha iki arane lak ngrugekno wong sih. Nek tahlil zikir mantep. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tapi duwe utang gak nyaur. Wonten apa mboten? Wonge teko? Manggone nduk ngisor to nduk panggung? Singgung. Sik tak gelekane. Ya ahli poso, ahli wiridan, ya iso ngaji. Tapi lek karo wong masyaallah ana masalah titik beda pilihan calon mbok apa nae lho, gak gelem rukun. Wonten apa mboten? Wonge teko? Manggon nduk ngisor tanang panggung? Wonge wedok ta lanang? Wonge gawe celana ta sarung? Bajune lengan pendek ta panjang? Aku wis weruh wonge. Wis weruh pokoke aku. Sampeyan aman, Pak Kapolsek aman sampean celanoan kok. Iki Babinsa barang aman celanoan, sing gak aman iki sarungan. Iki. Lho, wonge gak kok wong bodoh, iso ngerti yo pinter. Ana masalah titik ae lho. Ambek tanggoe, ambek koncoe, gara-gara perbedaan pendapat, gara-gara beda pilihan, ngono gak gelem rukun. Wonten apa mboten? Wonge teko? Manggone nduk ngisor tanah panggung. Wedok ta lanang? Wonge nggawe celana ta sarung? Bajune lengan pendek ta panjang? Koploke putih ta ireng? Wonge longgo ta ngadeg? Gak ono kok. Sing ngadeg kan aku tok. Lho berarti maksudnya aku. Matur suwun. Ngerti ngene gak berangkat aku. Ini ya ndak cukup. Ibadah haji niku sae napa sae? Sae napa sae? Sae. Tapi nek biayae sing digawe ku ngrugekno wong, Gusti Allah gak keduga, gak kira diterima ambek Gusti Allah. Duit haram. Misalnya duit anakan. Ana sing tukang anakno duit ngutangi dom nyaure cagak listrik. Masa ngutangi cecek bayare bajul. Wonten apa mboten? Lho, rung ke tengah ya ana sing ngoten niku. Aku sudah nomah engko tak ampirane diluk. Gang telu 3C pisan. Saya rungokno sayang. Rungokno ta. Man hajja bi haramin aw min haramin idza qala labbaik Allahumma labbaik fa ajaballahu lahu la labbaik laka wala sa'daik. Wong haji tapi nggawe duit haram. Ketika dia mengucapkan talbiyah, masih ambek mewek-mewek nangis, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Dijawab Gusti Allah ngene, gak labbaik-labbaikan gak paten. Labbaik apa duit haram kon gawe rene. Mulane aku tahu cerita ana wong haji tapi sing digawe ku duit hasil korupsi. Yo awale yo lancar awale, tapi akhirnya ana masalah pas balang jumroh. Balang jumroh kan simbol balangi setan toh. Apa masalahnya? Ruwet. Kerikil sing digembalang, watu cilik sing digembalang. Wis maca bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar, cetak balik. Cukup diantemno neh bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar, cetak balik terus, ora iso mlebu sumuran. Wonge penasaran, hantemno kok balik terus, diambil itu kerikil dilihat, ternyata ono tulisane, maaf, sesama setan dilarang saling lempar.
Podo setane kok teman-teman. Halo? Perkara ngono ku gak pejabat tok. Hoi. Hoi. Mulane ngapunten ya, ana ibadah sing urusane karo Gusti Allah. Tapi kalau terjadi kendala nggak bisa mengerjakan karena suatu hal, niku solusinya nggak dikembalikan ke Allah, tapi dikembalikan kepada sesuatu yang manfaat untuk manusia. Allahumma sholli ala Muhammad. Kowe tak kei contoh cepet-cepetan. Poso niku urusan karo Gusti. Ayo sayang jawab sebentar. Poso iku urusan karo Gusti. Saking rahasiane lho, sampai pahalanya itu dirahasiakan Allah. Nabi gak roh, malaikat gak roh ganjarane poso. As-saumuli wa ana ajibihi. Urusan karo Gusti Allah temen, privasi. Tapi saiki misale ana wong rungkut tengah, wis tuwa wonge gak mampu poso, gak kuat poso. Iku gantine dikongkon istighosah napa fidyah? Sing banter istighosah napa fidyah? Padahal iki asline gawe poso urusan karo Gusti Allah. Ketika nggak mampu mengerjakan, kok nggak disuruh ganteni, iki urusane karo Gusti Allah kok. Ra mampu poso, yo zikiran, maca Quran, wiridan sing balike nang Allah. Ndak, tebusane iki kon fidyah. Fidyah berarti beras. Beras dimasak, dipangan wong rungkut. Urusan karo Gusti Allah tapi nek gak mampu balike kok nang gone menungso. Paham? Paham? Ana wong haji, wong umroh niku ya urusan karo Gusti Allah. Ketika dia berikhram melakukan pelanggaran-pelanggaran ikhram, niku gak dikongkon tahlilan tebusane, gak dikongkon wiridan, boten, tapi bayar dam. Dam berarti wedhus digorok dipangan uang. Lho balike nang menungso meneh. Muga-muga paham, muga-muga paham. Gak paham ya kenemenan. Wis dicetakno kaya ngono. Mulane tak lek aku ngomong ngono ku sampean aja melu njeplak. Apa sampean sing genteni aku ceramah? Aku tak boleh. Ngono ku sing garakno malah gak paham. Dengarkan dengan seksama. Ngono. Iki urusan karo Gusti Allah, nek gak mampu solusinya kembali kepada manusia. Sampai poso gak kira diterima karo Gusti Allah. Mu'allaqun bainas sama'i wal ard. Hatta tu'ta zakatu fitrih, sampai dibayari zakat fitrah. Zakat fitrah berarti beras dimasak, dipangan, uang balik enang uang. Tandane haji mabrur itu semua kembali manfaat kepada manusia. Mulane enek uang pidato oleh ana wong ceramah, tandane haji mabrur, mari haji sregep poso Senin Kemis, ngono ku yo gak elek, tapi gak ono dalile. Tandane haji mabrur, mari haji sregep tahajute, ngono ku yo gak elek, tapi gak ono dalile. Yang tidak bisa ditawar dari tanda-tanda haji mabrur itu ada dua, dan semuanya kembali kepada manusia. Apa itu? Satu, ifsya'us salam. Dua, wa it'amut ta'am. Tandane haji mabrur itu ifsya'us salam, menyebarkan kedamaian, ngajak damai nang wong, ngajak rukun, apik karo sapa wae. Yang kedua, it'amut ta'am, memberi makan loman, gak pelit, berarti manfaatnya nang gone wong. Halo? Nah, iki artine kula sampean kabeh dikongkon hablum minallah apik, hablum minan nas ya apik. Paham? Semua ibadah itu intinya seperti itu. Maka sampean perhatikan, di semua ibadah ritual pasti terkandung nilai sosial, dan semua ibadah sosial tujuannya adalah untuk meningkatkan ritual. Iki nek gak dijelasno ya gak paham. Wis sering kesae. Salat ibadah ritual pasti terkandung nilai sosial. Apa nilai sosialnya? Salat itu tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wong nek salate bener apik, perbuatan keji, perbuatan mungkar, kelakuan elek ilang kabeh. Berarti dadi wong apik karo sapa wae. Manfaat secara sosial nang gone menungso. Puasa ibadah ritual urusan karo Gusti Allah
terkandung nilai sosial. Dengan berpuasa merasa lapar, merasa haus, capek, menderita, dia akan punya kepekaan sosial yang tinggi. Oh, seperti ini rasanya jadi orang miskin, seperti ini orang yang kelaparan. Maka dia akan suka membantu sesamanya. Paham? Paham? Ya Allah. Mulane kabeh ibadah iku nilaine yo ngono iku, hablum minallah hablum minan. Pedoman utama kita Al-Qur'an. Al-Qur'an diawali dengan suratul Fatihah. Iku isine memuji dan berdoa kepada Allah, berarti hablum minallah. Al-Qur'an ditutup dengan qul a'udzu birabbin nas, simbol hablum minan nas. Salat diawali dengan niat bareng takbiratul ihram. Allahu akbar, mengagungkan Allah. Hablum minallah ditutup dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi noleh nengen. Assalamualaikum warahmatullahi noleh ngiwa. Iki enek wong gak enek wong tetep noleh. Sama nek salat wayang salam sampai saiki ya sik tolah-toleh. Nah ya bener, aja kok gak enek wong terus gak gelem noleh. Metenteng wayang salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Konangan anake. Bu, sampean salam kok gak noleh to, Bu? Lah sepi kan sapa-sapa kok noleh. Tetap noleh. Ini filosofinya hablum minan nas, menebar keselamatan, kedamaian kepada yang di sekeliling kanan dan kiri, berarti di sekitarnya. Assalamualaikum warahmatullahi noleh kanan. Siapapun yang ada di samping kanan saya, sapa wae sing nduk sebelah tengenku, mbuh wong mbuh dudu wong, kabeh tak dongakno muga-muga selamat oleh rahmate Gusti Allah. Ganti noleh ngiwa. Assalamualaikum warahmatullahi. Sapa wae sing nduk sebelah kiwaku, mbuh wong mbuh dudu wong, iku wong tak duduk iku. Kuwabe tak dongakno muga-muga selamat oleh rahmati Gusti Allah. Loh, iki berarti simbol hablum minan nas. Meneh dilungkas Ramadan. Muga-muga kabeh menangi Ramadan sempurna. Malam pertama disambut dengan sholat tarawih, simbol hablum minallah. Dan Ramadan itu ditutup dengan zakat fitrah, bagi-bagi, simbol hablum minan nas. Semuanya seperti itu. Ayat Quran itu kalau bicara sholat, aqimus sholah gandengane wa atuz zakat. Sholat hablum minallah, zakat hablum minan nas. Sampai ibadah umroh, ibadah haji juga begitu. Diawali dengan ihram. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Itu simbol hablum minallah. Ditutup dengan tahallul, mencukur atau memotong rambut kepala. Itu hablum minan das. Ya dasnya nas. Kabeh ngono. Mulane yo ana Mbak Sri, ana sing jenenge Mbak Sri. Oh iki Sri, Mbak Sri. Mbak Tun. Ana sapa ya sing gak ana? Mbak Ti. Yuni, Mbak Yuni ana Mbak Yuni. Mbak Yah. Kok ana kabeh iki mesti gak ana iki. Mbak Plekenut. Wis karuan sing gak ana. Mbak Plekenut itu sregep nang masjid 5 waktu sholatnya berjamaah kabeh, terus jamaah 5 waktu. Nah satu ketika pas jamaah zuhur, mari salam, wiridan, ndonga, tiba-tiba geblak mati di masjid. Matine mari sholat jamaah, mari dzikir, mari ndonga, matine nduk masjid. Kabeh wong sak rungkut ngarani bejoe Mbak Plekenut. Ancene Mbak Plekenut iku wong apik. Ayo bareng 1 2 3. Ancene Mbak Plekenut iku wong apik. Matine nduk masjid, mari sholat jamaah zuhur, mari wiridan, mari ndonga, sik gawe mukena, tangane sik nyekeli tasbih. Kabeh ngarani wong bejo, wong apik, husnul khotimah, swarga penyangkane. Tapi apakah yang sesungguhnya seperti itu? Engko dhisik. Lek Kanjeng Nabi dawuh ngene ya apa? Padahal dawuhe Kanjeng Nabi pasti benar. Yamkutullah qati'ar rahim walau mata jawfal Ka'bah sajidan. Gusti Allah melaknat orang yang memutus persaudaraan, gak gelem rukun, walaupun dia matinya sedang sujud
di dalamnya Ka'bah. Ayo gak trimo nduk nggone masjid rungkut tengah, matine iki nduk jerone Ka'bah tepak sujud, tapi dekne ambek dulure gak rukun gara-gara pembagian tanah warisan kacek sak meter, ambek tonggone gak rukun gara-gara buwuh balike gak imbang. Iku matine dihukumi suul khotimah, gak iso mlebu swarga. Mikir saiki. Iku sing matine nduk masjid mari salat jamaah. Apa maneh sing matine nduk selempitane gang rungkut tengah. Mari gendak rondo. Mendem sisan. Ya Allah, rumah samu gak kesel ngono ta? Wong ngaji ki ana ukurane. Ya wis, saiki aku tak bagi-bagi sarung sik. Ayo. Sik. Oke, sekarang gini, anak-anak dulu yang merasa punya bakat atau punya prestasi, ayo. Pokoknya gak ate gak no bakat, gak no prestasi. Sik. Ya wis nang kono sik, ayo. Yang lain dulu. Ya, sik. Sebentar. Aku pengen nyari. Biar kemauannya anaknya sendiri, jangan dipaksa sama orang tuanya. Nanti kalau dipaksa sama orang tuanya malah ndak bener nanti. Ya udah, kamu yang kecil sini dulu naik. Kamu yang kecil naik sini dulu. Sama sebentar. Yang cewek, kamu mau naik? Kamu mau naik? Wong cewek kok sampean ngacung toh, Pak. Halo. Mas operator mic-nya yang satu, Mas. Halo. Oh, yang itu, ya udah. Adik cantik duduk dulu biar kamu nggak capek, Nak. Biar nggak capek, sayang. Nah, ayo salam dulu yang keras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anak ganteng namanya siapa? Arya. Nama panjangnya, nama lengkapnya? Muhammad Arya Satya Irmawan. Muhammad Arya Satya Irmawan. Kamu udah sekolah belum? Sudah. Sekolahnya di mana? Miftahul Ulum. Di Miftahul Ulum. Di SMA Miftahul Ulum. Apa? Di apa sekolahnya? Itu. Lah iya, itu sekolah apa, Nak? TK. Oh, TK. TK-nya apa namanya? TKB. TKB Miftahul Ulum. Panggilannya siapa kamu? Arya? Arya. Mic-nya kurang deket. Panggilannya siapa, sayang? Arya. Arya yang nyuruh naik panggung siapa? Yai Nur. Siapa yang nyuruh? Yai Nur. Yang lain coba diem ya, jangan ngomong ya, nggak asik nanti kalau kamu ikut-ikut ngomong. Deketkan gini, Nak, mic-nya, anak pinter, deketkan biar suaranya keras. Yang nyuruh naik panggung Yai Nur. Yai Nur itu siapa? Rumahnya mana Yai Nur? Di sana. Oh, rumahnya di sana. Berarti Yai Nur gini, Arya nanti naik panggung gitu. Disuruh apa sama Yai Nur, Nak? Salawatan. Liane menengo. Wong kene iki rada kakean ngomong. Kalau saya nanya anak ini terus sampean ikut-ikut jawab, ini kayak anak ini nggarap ujian dikasih jawaban dikasih jawaban, berarti itu nggak mencerdaskan. Makanya terus on yang ngono kuwi dadine. Coba sampean diem biar keluar dari pikirannya dia sendiri. Arya nanti kalau udah gede pengen mondok di pesantren apa enggak? Mau. Cita-citanya apa kalau udah gede nanti?
Pengen jadi Pak Yai. Kamu nggak pengen jadi Pak Polisi? Enggak. Pak Tentara? Enggak. Pak Dokter? Enggak. Pilot? Enggak. Pak DPR? Enggak. Pak Presiden? Enggak. Enggak semua. Pak Ustadz? Ya. Loh ya mau. Berarti maunya Ustadz sama Pak Kiai. Dah kamu mau tampil apa sekarang nak? Salawatan. Salawatan. Tak pikir toh mau ceramah. Salawat apa? Menjiat. Munjiat. Yang ngajari siapa? Ayah. Ayahmu siapa namanya ayahmu? Ayah Irwan. Ayah Irwan. Emang ayahmu bisa sholawatan? Bagus, bagus sholawatannya. Kalau mama, panggilnya mama apa bunda? Ibu. Oh ibu, ibu bisa sholawatan. Bisa. Ibunya kesini nggak sekarang? Ngomong adik. Oh, ngomong adik di mana? Di rumah. Oh di rumah. Kamu masih punya adik? Punya. Berapa adiknya nak? Satu. Pengen adik lagi nggak? Enggak. Oh ya udah sekarang sholawatan dulu tak dengerin. Ayo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa tahdilana biha Min jami'is hajati wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarafa'una biha indaka a'la darajat wa tubalighuna biha sallayat min jami'i jami'i. khairat filaya wa badal mamat. Nah, tepuk tangan, tepuk tangan. Nah, terus selain sholawat munjiat, Arya bisa apa lagi? Madinah. Coba kayak apa Madinah? Sak Mekai pisan tuh Arya. Ayo kayak apa Madinahnya? Ayo. Allah, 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 Habibi Rasulullah, rindunya daku kepada bumi Madinah, takkan terabad walau sudah ziarah, sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah. Masya Allah. No, ngajari nyanyi anak ini yang kayak gini bener. Rindu Madinah, rindu Rasulullah. No, lah anakmu kok mbok ulangi, serong ke kiri, serong ke kanan. Arek cilik diulangi serong, gerange dadi tukang serong. Mari serong sek tralalalalalalala. Nggak tepak iki mau arek cilik. Rindunya daku kepada bumi Madinah, takkan terobat walau sudah ziarah. Walaupun udah ziarah berkali-kali, kerinduan kepada bumi Madinah nggak ada obatnya. Sekalipun menangis berair mata darah, walaupun gak enak ya gak laris atik diomongno. Suarane enak jarene. Aja atik diomong.
Rasakno ngono ae lho. Ku senengane ganggu konsentrasi ae. Jane enak suarane jare. Enggak enak ya gak laris kok. Walaupun tangisan air matamu itu darah. Ngono. Hati kan tetap rindukan Rasulullah. Ngono. Lah nek bapak-bapak menangis air mata darah kan karena cinta. Walaupun tangismu darah. Apa top? Nah, kamu yang ngajari siapa sayang? Sendiri. Oh, belajar sendiri. Anak pinter, calon Pak Kiai. Udah ganteng, pinter. Masya Allah. Coba ya, kamu salim ya, salim sama ini yang ada di belakang ini, semua ajak salim ya. Pokoknya semua diajak salim, dah. Nanti kalau nggak boleh minta ya Arya, kalau dikasih duit ya diterima. Kalau nggak dikasih nggak apa-apa, kamu minta doa ya. Masa berani naik panggung kok nggak ngasih duit? Tuh, ayo, coba Arya diurut dari sana ya. Kamu salim semua dulu ya, oke? Ayo, berangkat. Itu yang pakai jas itu salim semua. Ayo, ayo, apes Arya. Tunggu itu Pak Kapolres ngasih, Pak Kapolsek ngasih itu. Mesti cepet naik pangkat insya Allah. Dilungkas Ibtu tenang dan wis saiki Ibtu dilungkas AKP tenang. Sing sebelah iku suwe munggae. Ayo. Ya. Salim, Masya Allah. Wis. Pancene wonge gak nggo dhuwit. Aja nyayang-nyayang nek gak ngekei dhuwit. Ngekei 50 nyayang-nyayang. Dapat enggak? Dapat. Berapa? Kasihkan Abah dulu. Udah kan? Ayo kamu bilang terima kasih. Terima kasih. Mosok ngono tok. Terima kasih Pak Polisi, Pak Tulus, terima kasih bilang. Terima kasih Pak Tulus. Pak Tulus. Semoga apa ayo? Rezekinya lancar. Amin. Semoga naik pangkat, ayo. Semoga naik pangkat. Amin. Dan bondo 100.000 munggah pangkat. Kapten lho dan AKP lho dan. Ngono lho. Itu doane orang ikhlas iki. Yes. Ayo terima kasih Neng Ita itu. Neng Tia. Neng siapa? Ya wis aku urung kenal. Ate lapo. Wis tala wis pokoke makasih Nek. Enggak usah kakean promo. Wis to, wis pokoke nek sandarane nang gone Gusti Allah ngono lho. Ning kalau pilih anak buah sing sip Neng. Ayo makasih Neng Lia. Ayo bilang. Makasih. Neng Lia. Semoga. Apa? Panjang umur. Semoga cita-citanya. Semoga cita-citanya diijabahi Allah. Insya Allah. Nanti beberapa waktu mesti ketemu saya lagi. Ini kan. Iya. Ini loh diamini sama anak ini. Terima kasih bapak-bapak. Ayo. Terima kasih bapak-bapak. Pak Yai Nur. Dan bapak-bapak yang lain. Yang ngasih saya. Yang nggak ngasih. Nggak terima kasih. Loh anane terima kasih kan karena nerima habis di. Arya, ini tak hitungnya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kamu lo dapat segini banyak. Ini kan yang nyuruh Abah toh. Masa Abah nggak dikasih Arya? Hah? Enggak.
Kok enggak? Kalau tak suruh salim kan kamu enggak dapat ini. Apa dikasih berapa? Nggak tahu. Udah, ini punya Arya. Kamu mau sarung apa enggak? Mau. Sarungnya cap apa? Mangga. Nah, anak kecil aja tahu. Sini sarungnya sini. Nah, sini tak kasih sarung. Nah, ini loh Arya. Nah, ini sarungnya ada tulisannya. Kamu bisa baca enggak tulisannya ini? Mangga. Ayo, kata-kata saiki. Sarung mangga. Bisa enggak? Ayo. Sarung mangga, mangganya dimakan, sarungnya dibuat sholat. Bener itu, mangganya dimakan, sarungnya dibuat sholat. Jangan kebalik, sarungnya dimakan, mangganya dibuat sholat. Bener ini kamu. Ya udah, sini duitnya buat kamu, awas. Lah gunane apa tak jalukno wong-wong lek aku nambahi. Sampean ku piye sih sampean niku? Aku nanti kalau nambahi malah nambahiku karena kamu, berarti aku nggak lillahi ta'ala. Ini masukkan sini. Nah, pinter kamu ya. Ya. Yang rajin sekolahnya. Amin. Yang rajin ngajinya. Amin. Udah nyampe ngajinya, udah sampai Al-Quran belum? Belum. Sampai apa ngajinya? Pakai Iqra apa? Bukan. Tilawati. Oh, tilawati sampai mana? 4. Oh, sampai 4. Ya udah, yang pinter ya sayang ya. Belajar yang rajin. Nanti kamu jadi kiai ya. Nggak usah cerewet jamaahnya. Aku paling nggak suka kalau ada orang terlalu cerewet, kebanyakan ngomong. Dah, lambai. Aku loh meskipun gak pengen nyalon apa-apa, aku bentino bagi-bagi. Ngono loh. Wes. Pinter ya sayang ya. Dah. Kamu itu udah dapat sarung, udah dapat duit, terus lupa sama abah. Gak boleh lupa. Iya, pinter ya. Ya, kamu cantik sekarang berdiri. Asik. Kalau jamaahnya terlalu ikut-ikut ngomong, aku malah nggak seneng, aku nggak asik. Aku kayak gini itu tiap hari, sehari 3 kali 4 kali. Aku tujuannya bukan apa-apa. Dibilang pamer ya terserah. Satu, saya pengen melatih mentalnya anak-anak. Saya pengen anak-anak Indonesia itu jadi anak-anak yang tangguh, anak-anak yang hebat, karena merekalah masa depan Indonesia. Yang kedua, saya pengen menggali potensi yang ada pada anak, karena setiap anak itu punya potensi, setiap anak itu istimewa. Cuma kadang-kadang kita yang nggak tahu potensinya anak ini di mana. Apalagi anaknya berprestasi. Sengaja pengen saya tampilkan. Satu, untuk memotivasi anak-anak yang lain supaya berprestasi. Dua, agar orang tua itu pengen punya anak yang seperti itu. Yang ketiga, saya pasti ada misi supaya anak itu nanti mau mondok ke pesantren. Bukan karena apa-apa. Dah, kamu salam dulu, cantik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anak cantik namanya siapa? Rafela. Nafela. Rafela. Hah? Pakai R. Pakai R, nggak pakai S. Berarti nggak dingin kalau nggak pakai S. Rafela. Masya Allah, hari saiki ku jeneng ono sing Rafela, ono sing Rafia. Kamu sekolahnya di mana? Sekolahnya di mana? Di SDN Banyurip 2. SDN Banyurip 2. Banyurip mana? Banyurip Wetan, Banyurip Kulon, Banyurip Kidul? Kupang. Banyurip Kupang. Kelas berapa kamu? Kelas 4. Kelas 4. Terus yang nyuruh kamu naik panggung siapa? Mami. Disuruh apa sama mami? Disuruh naik panggung. Disuruh naik panggung. Kalau udah naik panggung, ngono kuwi. Ini kan nggak mendidik ngono. Saya nggak ingin supaya anak-anak itu punya mental peminta-minta.
Saya pengen menampilkan prestasi dan potensinya anak. Jadi kalau sekedar naik terus pengen dapat sarung, pengen dapat sangu, pengen dikasih duit, ngono itu kurang bagus. Kalau menampilkan prestasi dapat hadiah. Mauku seperti ini. Ini gara-gara jamaah kakek ngomongin loh asli ini. Kamu mau tampil apa? Tampil solawatan. Solawatan lagi. Tadi kan udah solawatan. Selain solawatan misalnya, kamu pernah ikut lomba apa nak? Karate. Memang kamu bisa karate? Coba praktek, ayo. Ayo langsung praktek, agak maju dikit. Ayo. Minggir nggo, ketendang nggo sampean. Iku yo gak disuruh naik, yo moro pelingkring munggah. Ayo mulai. 1, 2, 3. Wush. Yo pancen gawe rokok. Kamu udah sabuknya warna apa? Masih putih. Oh masih putih. Nanti habis putih warna apa sabuknya? Kuning. Habis kuning? Habis kuning hijau. Habis hijau? Habis hijau biru. Habis biru? Habis biru. Ya terus pokoknya belajar ya. Nah, udah. Coba sholawatan nggak apa-apa. Ayo langsung. Ayo. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin miladi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil uqadu. Oh sudah nanti dihafalkan lagi ya sayang ya. Aku nggak berani nyalain, takut di karate. Nanti aku dijurus ya itu sama situ. Dah belajar yang rajin ya. Cita-citanya apa? Polwan. Oh makanya belajarnya karate mulai sekarang. Pantas kamu jadi polwan nanti. Makanya sekolahnya yang rajin ya, biar kamu nanti bisa jadi polwan. Ayo salim dulu sama itu yang di belakang itu, sama Neng Lia, sama yang di belakang itu. Nanti tekor gak ya wes, tekor bareng-bareng kok. Gak nggawa gak ngekei gak apa-apa, gak maksa kok aku. Nak, yang ini kamu mau tampil apa? Loh kan, begitu naik ke panggung ditanya mau apa enggak? Mau tampil apa kamu? Mau apa? Hah? Selawatan. Nah semuanya jadinya kayak gini. Jadi saya udah 2 dulu aja. Waktunya juga udah malam, saya harus ada agenda. Ibunya yang tuwek-tuwek nanti udah terlanjung kurang pas. Matur suwun semuanya. Ayo nak sini nak, ini tak kasih sarung. Ayo kamu harus sarung mangga, harus gitu. Ayo sarung mangga. Sarung mangga. Anti jebol. Anti jebol. Nah ya wes, ini udah dapat sak pirang-pirang kok. Nah ini tak tambahi. Udah ya nak ya, waktunya udah habis ya. Belajar yang rajin. Udah ya, saya mohon maaf semuanya. Mudah-mudahan semuanya maslahah, manfaah dan barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa li